Oke. Sing nampani rada cendek Mbak ya. Sing ngesoknya rada dhuwur Mas. Oke, agak tinggi Mas. Mbaknya agak diturunkan sedikit ya. Pandangan Mbaknya ke arah Masnya. Oke. Mas, disokne kabeh Mas yo, kayane sik ya, disokne kabeh Mas. Diparingi bojone hasil leh kerja, sak dompet-dompete sak tas-tase. Nek butuh tuku rokok njaluk bojone. Baik lihat Mas ya, Mbak. Oke. Diketek Mas. Dintek resik pokoknya Mas. Oke, dibuka Mas. Dan Mbaknya ditebang Mas. Mbaknya berdiri Mbak. Oke, dipun titipaken romo kalian ibu, bapak ibu gimana bapak ibu berdiri?